Isining gara-gara engga kono sintro kados banguning sabut lebeng akasa munya kumaluduk angge keteri dedet mangerwati ngakak kukurang kiraning arga kura gurnita kagiri-giri ora kome perkempita padula ngambambak udan terus warle suster pinusa sindung riwet magenturan umocak maletu gelapmu babal gendeng yo mandi terus mawur sang Hyang Riris Kartika tibeng kesmo Kawatandra dimuka kaya kinebur bulsu mamurat nambara raya amben resi blekta pemenceng metu kalagil Orang atsudeng lemban ini kumitir petiting akak tutuke Sang Hyang Ananta buka. Micil sembur kenisak klopo tekan tabone. Kaya jebul larang sira tangkep. Ya guncang Balimara Kata padha sakala geger. Para dewa dewi Apsara Hapsari Widodara Widodari Waranggana Suyati Samya ngungsi mring Sang Hyang Rudrawati sinebeng melaksananing ingkang gara-gara semedule ngrepat ana kawan catur
rada telat sithik. Ora dadi ngopo nglakone loro. Ingkang pisan kula ngaturaken sugeng rawuhipun para tamu rombongan saking dusun Pokah Klaten. Pokah Klaten. Ngaturaken sugeng rawuhipun para tamu ingkang saking Pokah ingkang dipun pandhegani dening Bapak Lurah. Piantun pinten nggih, Pak? Kinten-kinten piantun pinten? Sing iki Pak Pira. 100. Nggih. 100 rata-rata 1000 nggo nyangoni dalane. Yang kedua, saya mikir rada gesek sithik ora apa-apa. Aku rada ngoyo marane. Yang kedua, kita mengaturkan selamat ulang tahun yang ke-9 Yayasan Tirta Tinangka. Semoga Gusti yang nyipta jagat selalu meridhoi dan memberikan taufik dan hidayatnya dan selalu melindungi apa-apa yang diusahakan oleh Tirta Tinangka. Ternyata di dalamnya geraknya gerak sosial. Lebih baik kami ulangan peringatan ulang tahun yang ke-9 Yayasan Tirta Tinangka 18/2/1976 sampai 82/1985 berarti 9 tahun. Tapi angka 9 bisanya bulat kalau ditambah angka 0 1 dan 0 10, nanti ke 10 ini juga pakai orang Semarang mungkin. Tapi harga iset sekarang tema Marsudi Amrih urung keting Wandawa utawa kadang dasar Tri Legawa. Siji Legawa lahir berarti harus berusaha semaksimal mungkin. Loro Semarang Mring Bathara, iki basane ya dicampur dadi omen malah apik. Semarang Mring Bathara. Bathara luhur mengerahkan sesuatu kepada yang bisa memberikan jalan ke luar. Ini belum selesai. Selanjutnya batin menyerahkan diri kepada yang Maha Esa, kurung kebesaran ilahi atau Tuhan yang Maha Esa. Tiga mrih rahayuning kang padha pinanggih. Wah, terang teling iki. Mrih rahayuning kang padha pinanggih. Lahir itu lahir kebahagiaan di negara Tirta. Kebahagiaan sarana pribadi ya.
keluarga dan sesama insan. Batin menuju keselamatan, hidup di dalam baka apa ya? Jakarta buka apa baka ya? Nah, 8/2/1985 Yayasan Tirta Tinangka Jakarta kang kabeh mau kulawarga saka ing Pokah Klaten. Mung kok karmane dalange ra dituju. Abene Klaten ora lali segole tok lho. Aku petrolnya sugus segole tok. Nggih, pun sing gampil kula kirimke mawi LTH. Apa ini segole tok dikirim nganggo LTH. Malam ini kerawitannya mayoritas dari RRI Jakarta juga dibantu oleh karawitan Condong Raos. Hanya yang menjadikan kita grogi untuk mengatakan satu persatu nama daripada Swarawati dikarenakan saya ini pekewoh arnoleh dalang saru ora noleh ngarani jenenge gek kleru. Gek mau ana sing sungkem ya ora nepungke. Jenenge sapa aku ngerti. Kono dhewe wis nganggo etungan ora tak nepungke Petruk gawene sok nggunani wong. Digunakno ya gumantung sing digunani. Ana sing digunani emang sok gelem kok. Sing genah ngerti sing saka Jakarta Mbak Karmi, Mbak Sumiati, Mbak Suyati yang tercantik. Wah, kuwi kontes kecantikan gondol piala lho. Yang lain-lain namanya maaf, saya belum diberitahu. Pembawaan dari Semarang adalah dua, muncul bintang baru. Satu, Suyatmi Harjono Pawoko. Suyatmi jenenge cilik, Harjono Pawoko, Harjono Slamet Pawoko geni. Sing lanang tukang pemadam api. Ayo kabeh nganggo petingan bocah ireng yen pupuran kekandelen. Yen disawang kaya madu mangsa nang jero lodong. Aku tak jak lunga dalane akeh bleduke, mudhun saka montor tarani madu mangsa tak cakot. Ceket, "Duh Pak, kula kang putra lho, Pak." Wis keneng nduk empun ngono lho. Sing tegese wis keneng pun ki dicakot nggon sikute ngono. Jangan ditafsir negatif mboten nggih. Nanging petingane suarane ya Yahud, cakepane ya Yahud, padae ya yen nyandang nganggo ya Yahud, yen turu ya yang satu Nyi Sutarmi bin Nartosabdo. Artinya anak buahnya Pak Narto, Nyi Sutarmi. Muncul bintang baru selama kita di sini. Baru 2 kali ikut, pertama di Kebayoran kemarin. Dan ceritanya sama juga seperti ini. Yang kedua di sini. Semoga di antara Condong Raos dan RRI Jakarta tetap bisa bersatu lahir batin, tidak hanya dalam pergaulan tapi dalam mengerjakan sesuatu yang tidak jauh dengan yang dinamakan kesenian. Ternyata ada anjuran kita harus mengemban trikarsa budaya. Trikarsa budaya mengagungkan, melestarikan dan
mengembangkan nganti ewo ya sapa tak harmonise lajeng ngrembak bab panitia menika nalika kinten serat kula ada tanda tanya Pak Pangarto sampeyan yen metro siaran teng Jakarta Tirta tinangka pinten wah niku saru Mas saru ya benar saya petruk tapi non komersil oh bahkan di sini mau saya umumkan tapi pengumuman ini kalau selesai kita mohon disambut dengan tepuk tangan nanti ya saya minum dulu deh ya pengumuman kami tujukan kepada para pendengar yang dari rumah atau para lenggah yang di dalam gedung, para penonton yang di luar gedung, dan keseluruhan akan berapa malam setiap saat bisa manggil Petruk secara cuma-cuma tepuk tangan. Mas, salah tunggal kalau badhe taken dipun jawab dari situ. Kira-kira Jakarta Semarang yen mlaku kuat mboten, Mas? Mboten kuat nggih. Jadi jelas Jakarta Semarang tidak bisa jalan kaki, kita harus naik kereta api atau pesawat. Hop, menang. Anggere hop, menang, gitu kan? Kalau tidak pesawat, bis, kereta api, saya tidak punya pesawat. Ada pesawat nih, pesawat telepon. Apa ditumpai kereta api juga bukan kita punya kepunyaan perusahaan negara kereta api lah itu pun itu saja ditukar berapa naik kereta api Semarang Jakarta untuk rombongan Pak Nanto sudah tidak perlu apa-apa sungguh. Dan memanggil Petruk Semarang itu tidak perlu menyediakan uang yang banyak. Asal cukup untuk beli satu buah call station. Buatan menika namung basa basi gitu. Ewadene yen tenan ya. Lam mbok tobi kula nyuwun kanthi sanget bektan kula ingkang saking Semarang Jeng Parmi Mbak Parmi Ningsih menika naminipun alit Ndaru Mbak Parmi Ndaru nggih. Kula nyuwun kanthi sanget larasipun pelok sak mangke hot rumiyin ingkang gampang-gampang. Kula nyuwun setya tuhu, Mbak. Setya tuhu dipun bawani dandang kula situasi nanging ingkang dandang kula Mbak Karmi. Langgame Mbak Parmi. Wah. Ang presiden semono jenenge kok mi kabeh to. Monggo. Situasi, Mbak. Amin takut
Watnone. Nak nute lagur cici ning wis tambahi 6 nang siki nang. Ning lene nambahi kono ya wis. Sik, Nduk. Aku arep takon. Putraku karo kowe yang taman mini kae sik, Nduk. Wah, iya. Aja ketemu nyang kene ora takon. Angel lho kowe putra karo aku kowe. Kowe drani widodari, aku drani Bathara Kala iki, Nduk. Terus gawe wong ayu. Kuwi anggere cakepane cetak keneh saya apik. Made in Somaulun. Somaulun cetak watu. Bacah mungkur. Iya. Swara empuk bening ora bliru ning cacate adoma ya. Monggo cedakno aku jelek keler ngono lho. Apa cegat nang betal kono lho. Setan tinggung takepane cetak kene sing kas. Adoh saketing ati. Dadi jauh di mata, deket di geger. Deket di hati. Yen cedak tansah mulat. Yen cedak ya mung wang sinawang ora. Sidase. Oh. Besok tak tambahin dhewe, Mbak. Nah. Nggo nunggang bis nang rodok kono. Pindha mimi lan mintuna. Aku deg-degan tani kaya mimi lan mie goreng. Ayo bareng nimas ana tepi wajib situasi beraya tepuk tangan untuk Mbak Karmi. Monggo langgamipun sakmenika Mbak Parmi. Mbak Karmi kang satya jatuh. Tratap aku ranian digongke siji ning ngarep kleru nek sing kleru kono ya gedhe ngapuraku. Aku dinesoni sithik gulung komeng. Ya, aku tahu dinesoni kok jamku mati apa ning ora. Kanthi kepangayomanku
gantuk gantuk berkaing wiji jenggleng ora mung pangkur tok wae. Jula-juli jengglenge kok ya penak. Eling pomo elinga ngangkati ngandang Surajali iki kudu sakbare gong 5. Dadi engko mulih gong 5 meneh. Anggere bar gong siji diangkati engko nggon suwuk angel ya, Mbak. Saiki mulai. Lho. Ngenteni kode iso ngene iki. Aku barengan nang sing muni Surajali tarane ngatirah nusul iki lho. Apa ngatirah ki nusul apa piye? Cengkoke suarane padha, pawakane padha ning dhuwur kono sithik. Ning karme pete kalah karo ngatirah. Ngatirah ki tau pete sak tengkok dijen lho. Apa ning bar mangan pete kok operasi lho. Rajan kebaneten. Monggo. Iki pas tenan iki. Yo. Aja bubar ya. Iki alusane urung bracakane. Bracakan gagrak Jombang iki dinggo nabuh wayang kulcilan.
lakone Marmaya Marmadi bareng. Yo apa Marmaya suwe temen dak teko ngene. Oh, jatah kok dak tau mbulke ndok ndukur. Sabatnya Siti Banto. Anak sanjuk iya. Bayang Jombang. Oh. Marmaya blantik jaran. Suwe dak mrene kok nyamput ya Marmaya. Mondo pangan. Kurang siji reng. Iki nang pundutan. Layang saka Surabaya. Nah. Ning ngisor dhewe tulisane Jaya. Saka warga Purnama Jaya. Nyuwun dandang kula pempat ingkang mungel Pak Karmi. Karti sing ndi Karti? Nggih. Ingkang mungel Mbak Karti kalajengaken lagu Eka Prastya Pancakarsa. Terus seneng banget. Seneng sangat kembang iki. Wah, cakepane tetone apik banget. Rodor koso lambene ra apa-apa ning ngapalane sing cetha. Lho. Bonang Mas. Tak tutung.
Hyang Kasaraya lagu Eka Prastya Pancakarsa laras elok padet 6 dasar kure ya semangat ning ngene ya Gong kita kan gareng 5.000 balekno ditambah popok wewe mau lho kan gareng yen salahe dhewe tutup-tutupi yen salahe tanggane diketok-ketokke aneng apa to kan gareng ya kerep nyidrani karo aku iki perkara apa kena ora ndedit kok ngajak jajan iki piye ora kapan dek pagi kae ayo bareng kliwon ngalih pasaran Klaten ya ora aku takon lah kok kowe ora ndedit kok ngajak jajan to Kang iya Gong kok ngene aku tak mlebu sik tak mangan sak wareke nek aku mangan wis warek aku lokno mungsuhmu aku tak mlayu engko genti kowe ngono ya tenan mlebu pasar Klaten bleng wah Kang Gareng apa sak gelem-gelem sego gure loro es teh 6 bareng wis krasa wareg wetenge dikebuk aku kelingan welinge tak getak wae iki mungsuhku Kang Gareng mlayu brubut ora bayar ngono ya genti ngalih nyang Delanggu aku sing nyoba mlebu bleng nggon warung sego gudeg ngono sadene sego gudeg Bayu nggih iwake napa nggih iwak pitik dede iwak ula dede nggih apa aku sak pintuk 2 pintuk 3 pintuk bareng wis wareg iki Kang Gareng ora ngelok-ngeloke aku ora wetengku tak lus-lus iki Kang Gareng iki mau nyedak bareng nyedake alon-alon lho kowe Gong jajan apa nggawa duit member aku ora wah kowe ngopek kiwa ngopek nengen bareng kelimpe bakule tak tinggal lunga aku mlayu aneng dalane engko-engkoan aku mlayu nubruk wong mikul dawet saka mbayar tak pikulane tubruk aku tiba mengkurep raiku pas pengaruh pada santen tak bilat rasa gurih arep mentas salah-salasen bareng aku mentasi santene asat kon bayar moh aku dipentungi ora kaya ngono iki Kang Gareng wis saiki rukun wae ya lakone isih dawa kalau ndara tindake direngke Kyai Semarto anti ndak ngendi kae ditutke wae to aku tansah sinuba suba nyang ndi